Bagus Udayana. Sing hati-hati Kakang. Wah, Udayana, Kakang Madatan. Aku lan kowe wiridan Raja Sliman. Ora ketan kowe siswa sing lagi wae. Nanging wis ukuran ilmu ning bapakku. Aku kepengin jajal sepuro ilmu. Jajal. Kakang Madatan. Sing sampean karepke jajal kuwi jajal sing kepiye? Kamangka Kakang. Iya. Pawulinge Baporsi Parwayana. Lamun tok sampeyan aku duweni ilmu wiridan ana ing Raga Sliman kuwi ora entuk jajal-jajal. Pawadan apa wae ora idep dan aku kepengin jajal. Ampuh endi ajimu karo ajimu apa? Ana ing Raga Sliman kene. Aku siswa sing wis tuwek dhewe. Aku mangerteni Kak. Lho, yen kowe kondo rawani ora usah gagan alasan. Yen Kakang Madatan remeksa lawan aku yo ing kene bakal tak ladeni Kak. Ayo ngono, ayo. Mau lembe gegladen kalian Kakang Madetantra. Iki Madetantra kalah. Wis manten Kakang Madetantra meksa kalian kula Kang supados adu haji wiridanipun Baporsi Parwayana. Nanging kasunyatanipun Kakang Madetantra menika malah kasoran. Ya wis, kantok kados mekar. Ora dadi kaya pangapa to. Iki kok Madetantra dening aku sing sadar. Saiki ngene. Iki mau aku kautus dene kaine Parwayana. Ya gurumu ya bojoku. Yen to kowe diutus supaya bebulang murid ora sisa etan kae lho, Mas. Murid sisa wetan. Menawi mekaten sawetawis kula nyuwun pamit. Bab Kakang Madetantra pas saged batas benci. Sing hati-hati uga ya. Kula nyuwun pamit. Guru Nyai Kenara. Iki mau apa? Kowe kok mengkurep ketumplek nganti muta-muta nggih. Kula nembe ketumplek kala wau. Mergo kula kepengin jajal kalian Udayana. Mergo padha-padha siswa wonten ing Raga Sliman. Ning jebul mboten ninten babar pisan. Menawi aji kula utamakaken dhumateng Udayana, benggal ten dodo kula terus kula ketumplek. Kowe keok. Kula keok. Mateni kok. Kok banget kentok Madetantra. Iku Nyai Kenara. Kowe iki murid sing pernah tuwa. Nggih. Anggonku manyeswa ning Raga Sliman ki ya wis suwe dhewe. Nggih. Iki yo dene wong trima ngadepi bocah iki sore kaya dene Udayana kok yo kowe kalah. Kula nggih gumun. Upama ditimbangaken bumi karo langit. Ha iya. Udayana niku bumi karo langite. Ing nyatanipun kula kalah. Jane ana sing kleru sing luput ki ora manggone kowe kok. Boten kula. Lajeng tepan sinten Nyai Kenara? Sing luput guru Kakang Parwayana. Kok saged kados ngaten? Mergo cetagone gegulang antara kowe lan Udayana iki timbang cinde bang celadan. Yen kowe timbang cinde, Udayana timbang celadan. Oh wale. Menawi kula dipun bang siladan, Udayana dipun bang cinde. Layak. Ilmune ampuh Udayana. Tak ibarat ana gelas loro kae lho, nggih. Nggih. Sing siji diisi kebak, sing siji diisi separo. Sing kebak sinten Nyai? Sing kebak Udayana. Sing separo. Kowe Madetantra. Layak kula koplak.
kadas lina wonten ngersanipun Parwayana mongko wonten ing jagating Bali iku boten wonten guru sing jaduk sing ampuh kejawi apa Parwayana Nyai. Dadi nganti kowe ora liya-liya suka Kakang Parwayana mergo pamikiranmu guru sing paling jaduk kondang kuwi mung siji kae Parwayana. Bali sak kukuban. Ono kok nggih guru sing luwih jaduk sak liyane Kakang Parwayana. Tasih wonten sanesipun Bapak si Parwayana. Pengen mangerteni. Sinten? Ora ana loro telu aku dhewe Madhe Tantra. Panjenengan nyambak. Iya. Lah kok malah guyu kene? Kula niki nggih marang gugu. Kula niku lagi ngertos menika. Bilih panjenengan niku saged dadi sing jatah. Nanging kula babar pisan boten percaya. Kowe kena mastane wong wadon liyane aku kena. Nek yen to aku, lamun to kowe wis saged dadi murid tak dadekke murid sing jatuh yo utuh. Paribasa pilih bobot pilih tanding. Dibacok ploro. Didel meticil. Wah. Laka-laka. Wah. Dituwi bantah. Ngorok Madhe Tantra. Saestu pripun? Heeh. Ora mau cukup kuwi. Mengko yen kowe gelem dadi murid yo, mengko kowe bakal tak enek ilmu jaba jero. Menawi kula purun dados murid jenengan, Siap. dados tiyang jaduk, boten cekap menika. Paringi ilmu jaba jero. Siap. Kula boten ngerti niki. Ilmu kok ana ilmu jaba kalih jero. Ilmu jaba kuwi tegese jumbo marang pangandhaku ning arep mau. Kowe tak dadekno murid sing kondang jeduk-jeduk. Pilih bobot, pilih tanding. Iku murid jenengan ilmu jaba. Ilmu jero, kowe bakal tak panehi enak lan kepenak. Mangan. Ora. Apa kowe ora sakit Madhe Tantra? Ilmu kok enak lan kepenak niki ilmu napa? Bener gede ning gedemu gombong. Gombong. Ora sakit beber pisan. Kula niki bocah pira wene. Bocah pluku. Ya wis, yen pancen ora ngerti bakal tak jarwani. Nggih. Ilmu jero enak lan kepenak kuwi tegese kowe gelem ngeloni aku Madhe Tantra. Pripun? Kowe gelem ngeloni aku. Kula kedah gemeni panjenengan. Iya. Aten wong. Apa ora enak ha? Lumrahe wong sekolah kuwi bayar larang nganggo dhuwit juta-jutaan. Lah kowe wis ora usah bayar. Isih diwenehi enak lan kepenak. Nanging Nyai, Piye? boten ketan kaya ngapa. Panjenengan menika bojone guru kula sing minterke kula. Napa kula nggih bakal mentara. Kok upami nggih kula kelampah. Sida resmi tresna dhumateng panjenengan. Ngantos ngakai dhumateng panjenengan, kula niku sih wedi dosa. Lah Madhe Tantra, Madhe Tantra. Ngapa ta gagas dosa? Urip ning donya sing digoleki apa? Enak lan kepenak. Wis ora usah gagas dosa. Dosa kuwi yen konangan, ning yen ra konangan, kelonan karo bojone liyan piye? Nek ora karuan tak kandhani ayo. Ayo boko tak. Kok tak jak kikuk. Jadi ngeloni bojone wong niku mboten dosa. Ora dosane malah yo murid kok gelem ngeloni bojone gurune, besok nek mati mlebu swarga, turune kasur tumpuk 28 membut. Dadi mboten mlebu neraka nggih. Ora. Dadi mah teng swarga dicepaki kasur sing Membut. Nggih. Kula purun Gelem tenan. katon kula dados tiyang jaduk. Iso gelem tenan Madhe Tantra. Ala Madhe Tantra. Yo, ora ana babar pisan. Pangananku pengen duweni bojo saka bagus bakal nglakon. Wis suwe banget aku iki ngimpi. Ngaku-aku resmi tetesukan wis karo Madhe Tantra. Ampun kula dhewe sing tanggung jawab.
nyoto Nyai Kenarang menika nggih guru kula. Tresna dumateng lahir batin. Sepinten ageng tresna kula tumantu kula. Gampang kok, Dek. Nek harus syaratnya. Syaratnya mau siji pe kudu kancandoan kitab triwitana. Teng pundi delokipun? Lapanane gedhong pusaka ra Panjenengan iki ngewohi. Kok ngewohi piye? Kula takon. Bilih cumandhakipun Tripitaka wonten ing gedhong pusaka. Sareng kula badhe sumangkah lho kok mancan. Ngene iki lho, bocah ngger isih enom, tindak sak tumindak ora dipikir kowe dhisik. Lho ngene iki kok kowe umpama sing nolong kowe ya konangan to, Ndek. Lajeng sinten sing nolong? Lah dimen ora ngawis tarani. Sing nyolong dimen aku. Sebab panjenengan bojone mbok Porsi Parwayana. Iya. Oh ngene iki lho, buat-buate melek duwe bojo bagus.
Mboten napa-napa. Asal tekor sing penting tersokot. Ngono. Ya. Biar tekor asal tersokot. Nah. Wis. Nih, sadunya aku Jumaka. Iki doanane kita kamu njaluk sangu nggih. Sangu napa kok kula mboten didit? Duit tak gopo. Duit ngisor bantang karo gendel-gendelan. Aku njaluk sangu kamu. Muaten ning wong. Kari kowe gelem ora? Nggih, rene kula dados yang jatuh kepengin duit pitakan. Kula badhe anu dumateng panjenengan. Ngono. Wis aku jalanku yo. Bon. Ya iki aku kelakon. Dadi wong sing jaduk. Ora ketang aku ngangkai bojone si Parmayana. Nanging besok ora ketang